suwe saben jejer nyekel bathuke banjur ngomong mas tak tonyo kowe paribasane ini bang rame luwe becik ubar wae iki lagune wonten Kembang Rawe. Nah, berkibar di sini wah jan bakso sak jose.
suwun untuk keluarga besar Medi Group. Ayo joget mriki to. Ayo. Supri yang punya. Piye lho piyayine pundi? Niko sing abrit-abrit niko. Oh, sing gede tur oke lho, Mas. Apa? Gede tur oke. Aja disambung. Niko mulai ra nggawa ndas. Iki jane iki ketemu tangga. Tangga wis Mamas. Apa tangga ning Karanganyar? Ya wis Mamas iya, ya Karanganyar iya. Oh, alah. Nggih, pripun Pak Dek kok kabare? Aku mau kan tanglet ngono to, Mas. Piye? Heeh, kan. Piye? Kok jawabe gila lho, Mas. Lah ngapa to? Tekonmu piye? Pende. Heh? Pende. Pende iki apa? Apik Pak Dek. Oh, alah aja disingkat-singkat marai salahin pinaham kok. Wong kok. Mas Supri mangga. Nggih, aku apa? Aku ah. Nggih. Aja semangat. Hei, hei. Spesial Mas Supri, monggo.
podang kuning cukup ya Mas ya? Ya. Pamundutan Pak Jojo. Pak Jojo. Sing duwe bendera apa? Sukawati Laras. Sukawati Laras. Nggih. Mbok Pripun, menawi Bapak? mirsani saking dalem Iya, nggih. nggih. Iki bablasne sik ya, Mas. Ya. Aja semen. Hei, hei. Bagus tresnaku iki ra bisa layu. Ora suwe kon ku bali. Esok sumeneng ana ning sisimu. Pamundutan sing Pak Jojo. Pak Jojo. Sukawati Laras. Esok awane omah wis ora krasan. Keluyuran. Putra Arjuna lagi. Kendangnya tidak diragukan lagi. Yo. Monggo Pak joget rumiyin monggo. Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora moga yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kala perang mula kowe dadi wanita boyongan Aja
Sena prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Jaga Bandung kowe aja kungalungko kabaran tobat kowe wanita kianat apa ora ngerti yen Bandung lanange zakat putra ratu